Baripun Ibu Meni kali Ibu Ika langsung mawon dipun lajengaken peranan-peranan penting Budi Wijaya 3 seni sekaligus Ning Yuni Suyanto, Ning Vikum Sutrisna dan Ning Rizky Kasdikin. Trio masuk angin sing wonten sing kerian soalnya Mbak Yuni pengreman asli Budi Wijaya Ning Titin Subayu Ning Susan Warsono. Personel pengereman keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya katerjerakan sami wong es lilin lagawa-dawa krasane enak legi rasane atiku batin bojoku gak Jawa gak kanthi anak luwung pegatane sabaripun Mbak Susan kali Mbak Titin pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu yang Sukentut dalam sinetron Tiga Gurjaji, Ning Sartini dalam sinetron CEO yang mencari pria breset. segera hadir pemain CEO drama Korea Cinta. Senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kang dipun pandegani Ibu Mary saking Mojosari kang pertama, Ibu Yayu saking Mantuk Lamongan, Ibu Mary saking Mojosari, Ibu Irma Arifin saking Jombang. Jangan rawon, jangan asam kurang siji.
Nggih, gurine gandul iku. Bapak Ibu sampun nganten apa dereng? Nggih, sami rukun sedanten nggih. Tak donganake rezekine inggih menika pedayan sekretari ingkang sampun dilajengaken keluarga dalam seniwati saking keluarga Ludruk Budi Wijaya.